Sik, Nduk. Sampeyan kok rene, terus sampeyan ki omahe ngendi? Terus sampeyan jenenge sapa? Terus sampeyan putrane sinten? Nyuwun sewu Pak RT, kula yogane Pak Dewa. Griya kula Banyurit Kidul mriki. Anake Pak Dewa. Ya, anake Pak Dewa sing iki buke sapa ya iki? Sampeyan ibuke sapa, Nduk? Kula anake kabeh sing tau kok lho. Oh, enggak sampean malah ngerti warisan. Heeh ya, Nduk. Nggih Pak RT leres, kula yogane Bu Ratih ingkang kalih. Oh, iya. Rumah saku ki wis nang ndi ya kenal wong ndek rondo ae pengkane. Enggak ayu-ayu. Wayu. Makane Pak Dewa Gedidawa, anake pating plecek. Ini anake ayu-ayu. Ayu banget. Ora ya. Ngomongne. Ngomongnya. Saya tak warisan. Golek ngomong ning ngono. Wis diomongne ora apa-apa. Ngomongne.